Sore kuwi kekarone lagi mulih saka pasar. Tukiman nyedaki bojone sing lagi lungguhan. Banjur kondo. "Don, aku tak kondo yo. Aku ngerti yen sakjane kowe isih nesu karo aku. Amarga durung bisa nuruti kekarepanmu, tetuku samu barang lumrahe kaya tangga-tangga kae. Aku ki jane ora nesu, Kang. Nanging yo kepiye? Pancene sampeyan durung bisa nyukupi lumrahe urip bebrayan kaya tangga-tangga kae lho, Kang. Padha duwe motor, kulkas, mesin cuci, lan liya-liyane. Mbok coba golek penggawean sing bayare gedhe ngono lho. Yen perlu golek pesugihan kono. Ning aku emoh nek dienggo wadal.